Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pemirsa, kepanggihan malih kalih kula Lubna Maulal Nuratifa lan rekan kula Raisa Gisala ingkang badhe ngaturaken pawarta babagan pamrih presiden ingkala jabatan 2021 2029. Sumangga dipirsani pawarta punika. Pawarta bab pamrih presiden ingkala jabatan 2021 Jenderal TNI Prabowo Subianto lan Gibran Rakabuming kanthi resmi nampi kalungguhan minangka Presiden dan Wakil Presiden Republik Indonesia ing dinten Minggu 2 Oktober 2021. Pangre kalawau dipun laksanakaken ing sidang paripurna Majelis Permusyawaratan Rakyat MPR ingkang dipun wujudaken kangge pangre presiden lan wakil presiden ing kalawarta jabatan 2021-2029 ingkang dipun laksanakaken ing Gedung Nusantara MPR, DPR lan DPD RI Jakarta. Pangreh dhateng pasangan Prabowo Subianto lan Gibran Rakabuming dipundhapaken berdasar keputusan Komisi Pemilihan Umum KPU nomor 100 sekawan tahun 2021 babagan penetapan pasangan calon presiden lan wakil presiden ingkang sampun kapilih ing pemilihan umum tahun 2021. Sidang paripurna dipun wiwiti ing pukul 11 WIB kanthi nyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya lajeng dipunaturaken kanthi meneng ing cipta. Kanthi resmi, sidang paripurna ingkang dipunwujudaken kangge pangreh presiden lan wakil presiden dipun buka dening Ketua MPR RI Ahmad Muzani. Sasampuning pembukaan, lajeng Prabowo Subianto lan Gibran Rakabuming masing-masing ngaturaken sumpah janji jabatan. Bismillahirrahmanirrahim. Demi Allah, saya bersumpah akan memenuhi kewajiban Presiden Republik Indonesia dengan sebaik-baiknya dan seadil-adilnya, memegang teguh Undang-Undang Dasar dan menjalankan segala undang-undang dan peraturannya dengan selurus-lurusnya, serta berbakti kepada nusa dan bangsa. Bismillahirrahmanirrahim. Demi Allah, saya bersumpah akan memenuhi kewajiban Wakil Presiden Republik Indonesia dengan sebaik-baiknya dan seadil-adilnya, memegang teguh Undang-Undang Dasar dan menjalankan segala undang-undang dan peraturannya dengan selurus-lurusnya, serta berbakti kepada nusa dan bangsa. Sidang paripurna dipun putreni kanthi atur panuwun saking Presiden Prabowo Subianto lan Wakil Presiden Gibran Rakabuming dhateng para pemimpin lan utusan khusus saking negari-negari kanca ingkang rawuh wonten ing pangreh kalawau. Mekanten ingkang saged kawula aturaken menawi wonten kelepatan nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.